صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه. Ya fawza man salla.
acara istirahat kula cekapaken dipunlajengaken acara ingkang angka 6 non nggih menika Mauidatul Hasanah. Sadurungipun acara Mauidatul Hasanah dipunlajengaken doa kula ing mriki kapatah dados muga simatul auqat ambek bilih wonten kekhilafanipun wonten kekiranganipun anggenipun kula matur dhateng panjenengan sami kula nyuwun agung pangapunten lan semoga kita tutup kanthi wasan alhamdulillahirabbil alamin. Dan akhiripun, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang panjenenganipun, kula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أبائه وأمهاته وذريته وإخوانه من النبيين والمرسلين وعلى كل وصحبه كل أجمعين والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح ألمات الأرباب المجتهدين ومقلدين في الدين وإلى أرواح العلماء العاملين والشهداء والصالحين والأولياء أينما كانوا مشارق الأرض لمغاربها بريها وبهرها وبلادها وجبالها وأوديادها وسن الله حضرة الشيخ قطب الرباني والعارف الصمداني الشهد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنهم أعد الله لنا من شفاعتهم وبركاتهم وكرمتهم في الدنيا والدنيا والآخرة الحمد لله لنا ولهم بشر الفاتحة. سمع الله حضرة روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب والبر جنج شنج برسهير وصاحب مولد دبي الشيخ عبد الرحمن بن علي بن يوسف بن احمد وصاحب مولد اسم الدرار الحبيب علي بن محمد بن حسن الله بشيوخ وصول وفروعهم الفاتحة بالنادى القبول وتم كل سؤال ومأمول نصر شيء ظاهرا وباطنا في الدنيا والدنيا والآخرة دافية لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا ولأحبابنا ولمشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والنطع على الدين الإسلام بلا محنة ولا امتحان لجاه السيد ولاتي عدنان جامعة لكل نية صالحة وزياده محبة في شرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرته خصوصا في هذه القرية وطن به دنقل البخاري أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويولي درجات في الجنة وينفعون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة شهد لله لنا ولم بشر الفاتحة. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi balighhu al wasilah, ya Rabbi khussahu bil fadila. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warbani sahaba, ya Rabbi warbani sulala. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warwa anil masyayikh, ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warham kulla muslim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib, ya Rabbi la taqdar jana. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزور. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي دقشنا بنوره، يا ربي حفظانك وأمانا. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واسكن نجينا Yeah.
صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبحه الآثل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب خلق مخا وعظما وعضدا وعرقا ولحما وجلدا وشعرا من نظم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأوني له المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواد والقام بلناتن وتائب وخائف لنفسه يعادب وآبق من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أهلاً وسهلاً بالنبي أهلاً وسهلاً بالنبي أهلاً وسهلاً بالنبي الله الله أهلاً وسهلاً بالنبي أهلاً وسهلاً بالنبي خير الأنا بالعربي الله الله خير الأنا بالعربي أهلاً وسهلاً بالنبي الله أهلاً وسهلاً بالنبي
Yeah.
Zaidina Muhammad,
اللهم اجبر امه سيدنا محمد اللهم احفظ امه سيدنا محمد اللهم احفظ اندونيسيا اللهم احفظ اندونيسيا اللهم احفظ اندونيسيا الفاتحه اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على مسبب الأسباب ونصلي ونسلم على محمد أفضل المخلوقات وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم المرجع والمآب أما بعد para masyayikh, para kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh bini sepuh ingkang kinabekten dipun sepuhaken wonten ing dukuh Jongso Desa Wetan Kecamatan Sukolilo Kabupaten Pati ingkang kula hormati instansi aparat kepemerintahan baik sipil TNI Polri atau mewakilinya Bapak Babinsa Babin Kamtibnas wabil khusus aparat kepemerintahan Desa Wetan panjenenganipun Bapak Lurah Haji Mazkur. Alhamdulillah niki saged hadir. Sehat Pak Lurah nggih. Dadi lurah ping telu kok isih ajek ireng. Sing penting sehat Pak Lurah nggih. Lan kisdaya sapa ngombyong staf-stafipun, Bapak Cari, Bapak BPD, Pak Kamituwa, Pak Bayan, Pak RT, Pak RW, Pak Kesra, Mbak Mudin, lan kisdaya tokoh masyarakat Dukuh Jongso, Desa Wetan, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati. Engkang kula hormati keluarga besar pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Desa Wetan Suriah Tanfidiyah Hanom Anomipun Muslimat Fatayat Ansor Banser Ibnu IBPNU kang kula hormati keluarga besar PAC Sukolilo kanca-kanca panitia pengajian umum dalam rangka haul Mbah Dongkol Bukhari Dukuh Ndong Song sing sakniki dadi Ndong Song Ndong Ndong Song niku riyen daerah sing gawat keliwat-liwat londoe ora iso melu mlebu sakniki dadi dukuh sing luar biasa alhamdulillah. Mohon tepuk tangan secara kompak untuk masyarakat Jongso. Dihitung ya le. Ki wis keplok-keplok sepisan ku anggar wis ping 5 rampung. Lan gustoyo ingkang sami hadir para bapak, para ibu, adik-adik sedaya kemawon. Mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala fid dini wa dunya hatta ila akhirah. Amin Allahumma. Ben kesupen adik kula Al Ustadz Malik penjaga neraka. Nak kepingin selamat, ora kepingin mlebu neraka, do ngatah-ngatahke maca Al-Qur. Niki alhamdulillah Al-Hafid nembe kondur saking haji gak duwe dosa. Kula diadiahi sorban niku langsung piken ngenggih ken mamerke. Nggih, sorban. Jadi alhamdulillah ing dalu punika ulolan panjenengan sedaya dikembalake kali panitia boten sanes dijak ngaji. Ngaji niku pen napa malih kula sampean niki warga Nahdlatul Ulama. Indonesia niki ora bakal aman mboten enten NU. Selama Nahdlatul Ulama masih berjaya dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah sing berpedoman Quran hadis ijma, yas insyaallah Indonesia tetap aman. Alhamdulillah. Katite ing dalu punika kita sedaya tasih pinaringan keselamatan, kabagas warasan, kajembaran kanikmatan, mugi iman kita pewehan saking Allah. Islam kita ridho saking Allah. Amin Allahumma. Kanti barokah silaturahim mugi-mugi dukuh Jongso
Desa Wotan dipun paringi selamat saking balak, selamat saking fitnah, selamat saking poncoboyo, dipun paringi selamat saking perpecahan. Amin Allahumma. Sedaya ingkang sami hadir kanugrahan gangsar oleh podo luru ilmu pinaringan lantur anggone podo golek sandang lan mula diperintah tetembangane para wali ana tetembangan seluku seluku apal berarti batok ela si romo menyang oleh oleh payung tak jentit lolo wong mati ora yen nobah medeni mumpung ijeh urip goleko sing banter mumpung ijeh urip goleko sing banter mumpung ijeh urip goleko nggih mula ditembangke Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Nabi Muhammad. Alhamdulillah.
Nah, niku tetembangan abad 15 niku tesih dikenang sampai saniki. Karena mboten namung cekap tetembangan, tapi wonten makna filosofis yang luar biasa. Mulai ngenani khol, niku acara tahunan, termasuk wingi wonten kirap nggih. Nggih, wau siang nggih. Nah, kirap niku dilanggengke minangka grebeg njongso. Muga-muga digrebeg rezekine tambah berkah barokah. Masyarakate tambah rukune. Karena rukune masyarakat niku ngedohke sangka bala. Peristiwa zaman Nabi Musa niki wonten sejarah sithik. Nabi Musa niku nate ketekan pagebluk. Nak cara saniki inginane ngoten nika kaya corona ngoten niku. Tapi pagebluke niku rong taun ora ana udan. Umpama sampean ora ketekan banyu dan rong taun no kira-kira ijih ana banyu apa kentekan banyu, Bu? Kentekan banyu. Akhire teng mriku niku Nabi Musa ngelampahi salat istisqa. Pisan ora kabul, pindho ora kabul, ping telu ora kabul. Krana lampahe Nabi Musa sering protes kali Gusti Allah, langsung matur karo Allah, "Ya Rabbi, kula niki mun nglakoni perintah jenengan menawi mboten wonten jawah. Sampeyan ken nglampahi salat istisqa, kula sampun ping 3. Kok mboten sampean turun ke udan niki masyarakat umate kula pripun?" Allah dawuh, "Hai Musa, aja meneh kok salatmu mung ping 3. Mbok ping 1 so kowe nglakoni salat istisqa, aku gak bakal ngedunke banyu. Kenging napa ya Rabbi? Krana neng umatmu ijeh do seneng celatu-celatunan. Ijeh do seneng rasani mrono lan mrene, bahkan isih ana sing do gelem neng-nengan. Ngeten ya Rabbi, udohke tiyange kula paranane." "Eh ngene Musa, aku nak mbok kon dudohno kok aku ya melu ngrasani. Wong aku ki ora oleh ngrasani kok malah kon dudohno. Wis ngene ae, butoe umatmu kumpulke ning ora-ora. Kumpulke ning alun-alun. Kabeh kondo salaman sangka barokah rukun ora sah istis kok aku bakal ngedunke banyu." Dan alhamdulillah dikempalke cara saniki nak pemahaman teng NU niku dadi musafahah. Alhamdulillah masyarakat salaman anane salaman berarti krana rukun niku penting. Indonesia iso merdeka niki krana rukun. Muga-muga rukune kala siang wau nganakake kirab bener-bener Allah maringi ridho. Desa njongso, desa wotan tambah subur kemakmurane. Amin. Allahumma krana wujute karoku. Lah ngenani khol kula sampean dicak ngaji sini khol iku mung loro. Siji ndungakno. Sing ping pindhone eling mati. Sapa wong semene sing ora mati ngacung? Sing ora mati ngacung bakale sadar nggih. Sadar nak bakale mati nggih. Berarti iman. Mula tembangane sloko-sloko. Gak usah serius Pak Lurah. Santai ngaji karo tikus kok. Kula nggih tiyang Sukolilo, Bu. Sami-sami kecamatane, tapi nak mancing nang Jongso ya ditarik terus. Mbah iki krungu apa ora wong iki? Iki malah ditutup, malah ini kape mangkat rasido kula. Tapi Jongso alhamdulillah goro-goro ana pemancingan terkenal sampai Sragen, terkenal sampai Yogja. Nggih napa mboten? Lah umpamane kok niku dadi pariwisata, menjadilah putaran ekonomi yang luar biasa di daerah Jongso. Mula sak pinter-pintere gawe putaran ekonomi, ngoten lho. Ora ketang narike larang ora apa-apa. Wis larang ora antuk iwak, nyetek ora oleh. Aku nanti nyetek sepindah niku konangan panitiane diamuk kula. Lah karena waktu mancing kan ora arti nak kula kiai wong kula topinan gawa kacamata ngoten niku.
ngetren kayak koboi. Mancing sedina niku lho, entuk siji wis nyetek, lho kon balekno. Nggih, alhamdulillah. Ya ana apa wong nganti tugase kaya ngoten niku. Mulake kula nggih duwe dulur siji teng mriki niku. Tiange buleri subhanallah. Saman do kenal jenenge Sunar nomo ya. Ngerti Sunar sing kawin teng Kayen niku. Niku CS niku kalih kula niku. Alhamdulillah saniki wis kenal ngibadah, wis kenal kiai-kiai, kula mau dikawal sampai mriki. Kuwatir nek ana sing balang watu kula, ora sambok kawal ora apa-apa. Wis santai wae to Mbah Sunar, wis pokoke santai. Wong iki duwe cerita dhewe. Sing penting wong urip latihan aja ngrasani mrono, aja ngrasani. Coba wong semene kabeh sing ora tau salah ngacung. Ayo ngacung. Kabeh ngakoni lah mulo neng wulan Asyura niki kula sampean kon ngatah-ngatahke maca astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbi zindani. Wawafiqani. Allahumma salli ala Muhammad. Dungo awal tahun, akhir tahun niku ora kudu bahasa Arab. Cetake basa Jawa, ya Allah ana ing wulan Asyura menika awal akhir. Mugia panjenengan kersa maringi panten kula dosa-dosa kula. Dosa ageng, dosa alit ingkang kula sengaja, ingkang mboten kula sengaja. Ugi paringan wonten dhateng tiyang sepuh kalih kula, ugi tangga tepalih kula, sedulur kula, ya Allah, mugi panjenengan tetepaken golongan ingkang ahli iman donya akhirat. Al-Fatihah. Fatihah sing bahasa Arab. Kadang-kadang tidak donga piyene bahasa Arab ora mudeng karepe. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Gara-gara ora mudeng niku lho, salat akhire bar salat ijeh gelem ngra. Bar salat ijeh gelem tu. Karan bar salat ijeh maneh ibu. Wong semene sing ora tau nyentak bojone ngacung. Alah rata-rata wong aku ndelok wajah bapak-bapak iki kena sentak kabeh kok. Ora sampean to, kula ya sering kena sentak kok. Pak lurah nggih sami. Banser kita gagah ngeten iki nggo seragam pas nang acara, tekan ngomah sentak sing wedok goblok dadak. Sami kula sentak bojo kula ya garek mripat kula, kiai kula ilang garek plolap lolo. Sami kinodrate wong urip donga tinunggo silaturahim niki Allah maringi berkah. Amin Allahumma. Mulai seluku-seluku batok niku saka tembung usluku suluku batnaka. Kayak wong urip kodok apa kok? Dalu-dalu maksudnya ini, boleh rezeki ponopo. Jadi usluku suluku badnaka sangka tembung. Kenapa bu? Mboten ngerasani ini kalau liwat. Ngerasani apa nak boleh rezeki ya muka-muka untuk barokah. Jadi jeneng ngerasani ini ku wana tonggo ini gawa gelang ini ku terus sampan batin ini ku ngerasani. Utang aja ake kok gelangan. Kadang-kadang mau wedok ki greget no kok salat iki Mbak Maskur ya. Salat iku pelapon musala kudu dijotos. Monggo geduk kon nggih dijotos. Salat takbiratul ihram kok Allahu akbar. Allah. Wah ngene iki pamer gelange niki lho. Ricik-ricik-ricik. Ngene iki sebelah ya Allah gelange. Sing tanggane sebelah ya weruh. Gelang semprotan pamer. Adi usluku suluku badnaka niku ana takwilane urip nang alam dunya aja terforsir dalam peker. Mula Gusti Allah nyiptake weturina niki kanggo nyambut, kanggo ikhti, bengi kanggo isti rahat. Sebab menungso niki duwe urat. Urat menungso niki di urat saraf, nggih napa mboten?
Nak urat sarafe kekencengan akhirnya pet. Nak pedot akhirnya set. Stroke. Ku angger stres. Set. Stres. Mulake batoke ela elo batnaka la ilaha il men urat saraf niki kendu kula sampean dikon di dikon di zikir manggone neng a artine zikir niku e wadahe eling niku nri berarti ana wong aku eling kok uripe ora nrimo berarti durung kira-kira nak sampean dielek-elek nrimo mboten mbok wales apa meneng wae umpama sampean dinengno mbok lori apa mbok jarno ngono kok njaluk swarga abot melu Kanjeng Nabi niku tapi nak iso nglampahi husnul khotimah mulake Islam niku enteng ning aja ngentengake Islam niku gampang ning aja gam bu sampean kegadah napa niki niki lho kene alis soco-soco mripat meruh mboten mripat jenengan nggih roh masjid roh tok apa marani roh tok apa marani ya kala-kala roh tok gah marani kuping sampean kira-kira ana masjid ana kalimat Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah ana ba andan model ngeten iki kira-kira nak nunggu andan ngoten niku ya krungu tok apa marani alah ya krungu tok niku wae sing andan sapa kaya kaya apik lha sing ngono tok ora gelem padha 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 kaya lurahmu ini. Aku nak gasak Pak Mangkur ki seneng kula. Karena napa piyambake niku ora tau duwe jengkel kalih kula. Isine guyu, guyon ana apa ya guyon. Apa maneh bareng putrane dadi DPR. Wah, alhamdulillah ngene iki terus nyalami kula alhamdulillah. Ngono tekan panggung kok aweh rokok kok ya ora. Allahumma shalli ala Muhammad. Labbatnaka la ilaha illallah umpami sampean zikir nang isor wit la ilaha illallah la ilaha illallah sampean iki nyembah Gusti Allah menapa nyembah wit hah di saat sampean zikir la ilaha illallah la ilaha illallah ngeten iki nang isor wit sampean nyembah wit menapa nyembah Gusti Allah nyembah Gusti Allah uwit niki sarana seksi nak kula sampean ki manembah dateng pangerane uwit uwit niki nggih makhluk e Gusti apa nak sampean tahlilan nang kuburan terus sampean nyembah patok tetep nyembah ning Gusti berarti nak ana wong nyirik musyrike bab ziarah berarti ngelmune cetek wong cetek niku ngeyelan kalimae pekok angger diomong sithik ngoyel saenak udele. Tapi ditakoni mati percaya, kenapa kok patok iku ana loro? Sebab nak patok siji diarani tenger, nak wis dipatoke loro lagek tenger. Mula ditembangno gundul-gundul. Lah aku semene gundul gundul pacul ngene iki nak nyupalap-palap lha jreng teng. Lah kok malah gundul gundul pacul malah nyerot rudut. Tikuse piye tikuse. Ayo gundul gundul. Gundul gundul pacul col gembelengan nyugi nyugi wakul kol gelelengan wakul. Ah.
bapak nanti celok ora semaur ora semaur. Bu. Sampeyan nak teng griya nggih dalem. Ditimbali garwane. Halo. Apa? Bu. Wong macul niku tengok-tengok napa obah pola. Loh, ana wong macul kok sampean ora obah blas iki ya? Diobahno sirahe, diobah-obahno mbok menawa duwe migrain kok sirahe iso ucul. Migraine sing ucul. Awake diobahno mbok menawa kurang bobote, engko mulih timbangno kok akeh bobote. Sebab wong wedok saiki iki model iki LGX. Lemu ginu. Krana kabine cocok. Lah tradisi tikus piti niku langgar gundul-gundul pancol ki tangane munggah kabeh. Ayo astane dunggahke kabeh bismillah. Munggah kabeh siji wae siji aja loro. Siji siji munggah kabeh sing tangane munggah rezeki tambah berkah. Nggih, tak munggah loro kabeh ki kelekmu lho. Ayo siji wae munggah. Sing tangane munggah insyaallah awake sehat tur berkah. Gundul-gundul pancol gambeleng nyungi-nyungi wakol-kol gelelengan wakol. Ijeh se mulake wong sehat niku diperintah krana Allah merintah bahagia niku hukume wa nak bahagia hukume wajib berarti susah hukume do saman bungah napa susah bungah napa susah nak saman muni bungah bakal dibungahke Allah ning nak saman tansah muni Rasulullah susah tetep bakal disusahke Gusti mula ayo kula saman dikon syukur termasuk ana kalimah saraful qaryah bisarofi ahliha apik orane desa tergantung sing nang jero apik orane omah tergantung sing nang jero apik orane dompet tergantung sing nang jero apik orane sarung tergantung sing nang jero. Kok apa kuwi? Lah sarung niku legane larang nek sing nganggo ora disenengi, gelem napa purun? Emoh-moh, tapi sarung rega 150 kok sing kula nggih ngenten iki lho. Nek nyatane bojo kula ku seneng sing nang jero sarung. Ha, mbok sarunge rega 150 nggih gelem. Ndak bahaya toh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya termasuk kula sampean iki warga Nahdlatul Ulama. Dadi ngajine sing cetha, aja sirik musyrik haram bidah. Kula ndek dalu teng Rembang kali Mbah Sarah. Kali wakil bupati, kali ketua DPRD. Nggih sareng-sareng ngaji bareng nikmat kali ulama-ulama, kali umarok bareng-bareng. Ngajine ya enak, santai, rampung setengah siji, mungkin setengah rolas ya. Hah? Oh padha. Kaya ora apa-apa ngene iki mung njaluk setengah siji ngono kadang-kadang wis budal loro, budal lima, kadang budal 10, entek tak susul. Ya Allah sholli ala Muhammad. Lah kula sampean dadi wong suka lila, ayo dipelajari suka lila, suka seneng lila eh. Mulake siru ma'aman sholat, wong Jawa munine sira mau menyang Solo, kenapa kok Solo suluk? Suluke menungso niki salat. Adusa sira siru ma'aman salat.
Sebab keselawak teko sawah mbuh teko mbut gawe nak disirami banyu rasane sek, rasane sek. Uang iku ape muni kangen karo omah mboten. Wong lunga mrantu niku ora kangen jendelane, ya ora kangen lawange, ning kangen sing letah-letah ning jero omah niki lho. Tapi kok sing ning jero omah niki kok cerewete ngungkuli mak lampir. Kira-kira sing lanang merantu pengen mulih apa kecantol? Apa maneh neng kono ana sing ngrumati lebih bahagia lali-lali omahe. Sebab gila karo sing ning jero omah. Lho ngoten lho Bu. Ngaji ngenten iki paham mboten? Paham mboten? Nek apik orane omah tergantung jero omah, berarti apik orane menungso tergantung atine me. Sedangkan duwe conto karo Gusti Allah, apik-apike menungso niku para nabi 144.000 nabi sing diangkat dadi rasul 313. Sing dikon kenal ana selawe ning sing dikon nyebut bendina ana loro tok. Teng mriki kulino nyebut sinten loro niki? Kita njawab ora pati yakin ya. Nabi Muhammad kali nabi mriki nak salat tasih ngangge kama sallaita ala sayidina Ibrahim tasih. Tasih mboten diganti. Engko nek pengen sugih kama sallaita ala sayidina Sulaimana. Ya tetep Nabi Ibrahim, sebab Nabi Ibrahim niku gelare Abul Am. Iya, Abul Am bapakne para na. Yen Nabi Adam gelare Abul. Aku ngene terus ora balik. Malah stroke. Abul Ba. Abul Ba. Amin. Abul Ba, Abul Bashar, bapak Nero. Bapak Nero, Ro, Rogo. Nabi Muhammad gelari Abul. Jalal, Jalal. Kanjeng Nabi gelari Abur Ruh. Kanjeng Nabi bapake Ruh. Lah Ruh kula sampean iso madhep niku nak nglakoni iso. Mula Al-Qur'ane dawuh as-shalatu mi'rajul mukmin. Lho ngoten lho. Ora ana as-shalatu lil kalam. Mboten enten. Salat tok fase-fasean kalam mboten enten. Kadang-kadang malah bingungi wong nek maca Qur'an kefasen. Au sholli. Mustaku. Allahu Akbar. Wah, sampai lambin ini mecucah-mecucu. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak Allah sawah. Ya apa-apa. Tapi aja di fasih-fasih aja kebablasan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kulino hirup nak maca Fatihah. Sama ki nak maca hirup niku sampean nyeluk panglimane setan. Sebab setan panglima niku jenenge panglima hirup. Aja keliru sab'ah dicetakno karo Ustaz Malik. Kadang-kadang malah jiko setan sesengane nutupi mripat karo nutupi kuping, setan ale. Alhamdulillah. Ngono alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing ati-ati maca Fatihah nggih. Dibenekke Fatihahe ning aja dikhusuk-khusuk. Sukno wis anggere melu imam, makmum kok aja ribet. Makmum kok alhamdulillah arrahmanirrahim. Na'budu. Makmum sebelah kaya porporo. Malah ngrasani tanggane mula ngibadah sing paling angel niku so karena salat mula diperintah jama sebab salat ana godane kuping mripat irung niki nggodho kula sampean cobi kula tak takok umami sampean salat niki kula madhep pundi niki madhep ngetan kowe madhep ning ndi tikus piti kompak mesti tikus piti pondaku madhep ngalor.
Madep ngetan le, ya, madep. Lho, sampean iki tiyang pundi kok malah bingungi wong sampean iki? Lho, kula niki lho madep teng pundi? Mbak Masgor, teng pundi kula niki? Niki lho rakyatmu muni ngalor. Lho, malah udur-uduran. Sampean iki nak salat madhep. Nah, kile niki pundi? Lah berarti kono lor. Lah nek ngetan. Berarti ngetan piko to nggih? Berarti sing bingung sampean. Iki lho patoke dideloki, patoke ndi sirahe? Lho ngene iki sing nang jero kuburane melu guyu lho, Bu. Lho sampean ora percaya? Nusul. Allahumma sholli ala Muhammad. Lagi sholat makmum temenanan imami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Delalah takmir masjid ya ana pengumuman. Assalamu alaikum. Angger salam model ngene iki mesti kematian. Lha kita mboten. Ana oh, nang umum nari assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki ape tahlilan. Kira-kira waktu sampean salat, kok terus nang masjid ki ana pengumuman ngoten ki kira-kira sampean madhep nang Gusti Allah apa ngrungokno pengumuman? Oh ngrungokno. Lah modele nang ndi nggon ki anggere ana pengumuman kematian salame banter, pas jenenge ilang. Lho kita mboten. Ngene iki tekan rukuk ijeh mikir sapa mau sing mati iki. Umumna kok ora jelas. Imam wis sami Allahu liman hamidah, ora melu sami Allah, umumna kok ora cetha. Sampai sujud, sampai salam ijeh mikir sing mati mau sapa, urung asih noleh wis takok yo sing mati sapa. Sing kene noleh ngiwo, mbah. Aku yo ora ora. Ora krungu wong sing imam ora jelas sing umumna. Nggih ngoten iki ngaku mboten sampean. Padha. Eh, ape meneh khusyuk ah. Dereng-dereng. Sing penting jamaah nembe kuping lho, Bu. Dereng mripat. Allahu Akbar. Urung salat nyati ora napa-apa. Lha wektu salat kenceng rukuk iso ngrasani sajadah. Ya Allah, sajadah oleh-oleh kaji kok tipis. Iki wani beredar apa ora iki? Iki engko nak tipis temenan. Wah, badar makane badar. Digasak dur lanang lho, sajadah kok tipis. Kadang orang mikir sajadah malah mikir lho, Ka'bah kok cilik ya. Mrip. Roh tulisan muni mboten mriki, Bu? Muni. Alhamdulillah. Wis beres-beres pokoknya. Dilalah pas ape sujud kenceng terkila ono warna ireng-ireng ono putih site telek cecek kira-kira sujudnya lagi ape sujud ngene iki lho atimu kelas misah sak karepe dhewe kakek ane tenan iki salat iso misah tekan ndi-ndi malah medu wong iki sing tukang resik-resik iki lho neng ndi mripate roh. Aja ngenteni sing resik-resik nak roh resiki dhisik. Ora usah ngenteni BKM-e sapa, sing dadi pembersih sapa, di saat mengkono kok ana sesuatu yang sing ora pas, ora usah ngenteni sing bersih-bersih. Langsung melu ngresiki. Ikulah wong sing nekani Baitullah omahe Gusti. Lho ngono kok ngiri. Mriki mboten enten nggih. Enten. Neng kira-kira mriki kok ana salat nggo sarung batik. Makmum neng burinan iso tekan Pekalongan, tekan Solo, tekan Bakaran. Iki batik Pekalongan apa batik Solo iki ya. Ketok iki Bakaran iki. Lah wong Pak Magrib nanti ngaku kalih kula kok salat ning ngarepe ana tulisane BHS. Lho salat iso mikir susu kok. Lho iki kok ana BH kok ora ana susune iki ndi iki? Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nglipur sampean ngenten niki sebab silokas ana pel-pel-pel pirang-pirang, Bu.
Nggih, delok engkas ora usah diuntal ya. Pil-pil sing gedhe-gedhe rasa diuntal. Butuh sing sampean senenge ya coblosa pilih ya sing ora seneng menengo. Ngoten nggih, ora usah geger karo tangga, ora usah geger karo kanca, dunduman ndak pira sih. 50.000 geger karo kancane. Wong kula ki ana PKH BLT ku usul nek iso ora usah ana lah aku ya ngoten. Mari geger nang desa. Kita mboten. Lah piye wong sing tok ki terasa bakso, mie ayam, rambut melu disemir. Sing ora entuk ki plolak, plolok, ngene ki ngrasani bendina. Lho nggih ta mboten? Nggih ta mboten? Wis ora usah dianakno lah, bantuan-bantuan apa. Sing penting sertifikat aja gawe larang-larang. Ngono. Oh, angel men. Cocok ora, Pak? Cocok. Cocok lah. Ora cocok piye wong lurah ki pisoi terus. Lurah Madukur kita pilih ping telu, aku ora tuntuk terus. Kae terus mripate. Lah, nyandak mripat di ngapura rakyate di ngapura, mboten napa-napa. Ning dinggon kula tekan Bojonegoro Mbloro tak takoki padha jawabane ngoten, sing tok ya guyu sing ora antuk. Nesu-nesu. Kadang malah ngeneng no, kowe kok balane sarekat. Aku kira rakyate kok. Apa? Ngene iki lho. Padahal ngene iki kok nak sampe desa ki gawe aturan sing entuk dilongi dikumpulke diwehno sing ora entuk kena perkara napa mboten? Kena perkara napa mboten? Kasus lho lurahmu sak sarekate gowo nang kantor polisi. Lho ki ta mboten? Rakyate bela sampean, tetep tak bela. Napa kok bela? Ora tau entuk. Ora tau entuk. Mulake mending dulurku tak jawi entuk daripada entuk pisan terus ngarep-ngarep ora manfaati. Sing penting aku takok sampean, jawab. Bumi sertifikat karo bumi sing ora disertifikat larang ndi, Bu? Lah mulake nek arti larang sing disertifikat, ayo tanggung jawab bayar pajak. Lho ngoten lho. Biasane sing nyambut ngene iki ya lurah, tapi kok aku mbok menawa tak wangi kok nukokno rokok. Lho penting niku Bu, kenapa kok harus disertifikatke? Ende-ande kata tanah sampean gak ono sertifikate, kok terus sesuatu sing sampean ora ngerti terus diakoni dadine per get kadang tunggal weteng wae iso get geger. Lho ngoten iki penting wong kula sampean bernegara kok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Saniki kula tata kok sampean tiyang pundi? Desane, kecamatane, kabupatene, takok sampean ki wong Pati apa wong Indonesia? Wis diarekno ngono kok ijeh jawab ora cetha. Mbah Dongkol Bukhari sekedap, Mbah. Tak. Ora ngono tek matang fotoku ki liyane iki jono sing ganteng lho. Foto kok mengengeh kok ngene kok awet kok sore. Malah kaya ape nguntal iwak lele. Mbok golek sing liyane rada mesra-mesra sithik ana ngeseme. Pehijo NO. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad.